Nek niki pancen ket biyen musuhe Mas kula. Nek kula ora tahu kok Didu mawon Mas niki. Lho, Rungokno. Mas Tata. Iki Mas. Nek kene. Apa? Kowe kene rungokno. Rungokno ilmu ngene lho. Ilmu itu kan ilining penemu. Lho, ora ya sik kowe ngomong urung iso. Sampeyan iso ora? Lho iso nah aku. Lah iso teko aku nyapa sampean? Lho, kowe iso apa ora? Sampeyan iso apa ora? Lah iki ngejak geger rek iki. Kowe ngejak geger. Sampeyan iso apa ora? Lho, ya iso no. Lah iso nyapa teko aku? Iso gelar kudu iso nggulung. Lah iya. Iso. Ya cangkem sak gusine sak untune lho. Kok iso iki lho. Kok lambe tok piye lek manjale tak kei panganan lambe Pak badoken jajal panganan jajal. Iya ndrong. Leh. Lho, sing iso mbuang ku ya madaran wingking. Silite. Kowe iki mbok dialuske wadidang ngono lak. Lha wis ngomong kowe Mas Undito. Hitungane pancen bener lho. Kowe iki wis ngelak hitunganmu. Ngoten nggih. Lho iya. Lah iki jatah kok baleni nih to, iya to. Loh, jan kupingmu Jajal bosok. kon hitung. Sik to, wong padha klitik klutuke. Lah iya to, kowe kupingmu bosok jane ya. Kok karo to. Kok karo to? 5 karo 7 jumlahe 12. Angkone 1 karo loro. Nek dijumlah 3. awakmu ki jodoh rezeki pati. Wes mati entek. Dadi kowe iki entek ora enek apa-apane. Favorit Mbah Darman. Wah. Mbah Darman. Nggih. Masyaallah. Sing dipilih sapa? Mbah Darman. Sampeyan ra masuk. Mbah Darman iki kaya ngene iki lho. Oh. Mbah Darman. Ayo mudun. Siapa kok mbok kon Lah mudun? aku ki Kok mbok kon mudun ki? Sing disenengi Mbah Darman. Kok sing munggah Mbah Darmo iki. Sugeng dalu Mas Lidik, Mas Ludu. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sowan teng Slorejo nggih, Mas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jan dalang nek larang ini iki lho. Duwe gedung dhewe, duwe terop dhewe, didalang-dalangi dhewe. Insyaallah saged hanjaying bawana Allahumma. Amin. Jan, tepuk tangan untuk malam hari ini kanca-kanca seniman seniwati. Elok lho niki. Alhamdulillah Mas Dalang. Kula niki kaya gumun setahun jembleng serendeng Mas. Mirengke panjenengan king dalan lewat streaming YouTube, tak kira ki sing dalang tuwek. Lah kok jebule sik kaya ngeten masyaallah. Anake iso dalang apik kaya ngene lho. Kulitane resik bapake kok ireng to. Ya ampun. Jan Mas Agus barokah jenengan Mbak Wiwit duwe putra kaya ngeten niki kaya-kaya kesiram banyu adem Mas Luduk. Nah, kowe kira mbok siapke sik kok. Iya. Nah, Pancen Mas Dalang, nggih. Mas Cahyo Kuntadi iki Iki condong. Iki disiarke streaming live lho. Kok Mas Cahyo Kuntadi piye Lah kok? kuwi jenenge Cahyo Kuntadi kuwi. Nah, iki dalang ki putrane Mas Agus kali Mbak Wiwit asmane Mas Tata. Nyapa kok sebabe ngagem gayore Mas Cahyo Kuntadi, insyaallah barokah dalang-dalang senior bisa mendorong seniman-seniman Tulungagung Jawa Timur. Ngono. Mas apa? Mas Tata. Tata. Mas Tata ki ora sah mbok omongne iki dalang sing wis kondang ning Tulungagung. Lah kok saged? Sampeyan mau ngendikan utawa ngomong bahwasanya muga-muga iso nulat dalang-dalang sing wis kondang. Iya toh. Iki ki wis ngalahne dalang kondang. Kok saged? Nyatane iki mayang Masun Prai iki lho ya wis. Iki ora kok prai menyempatkan waktunya malam hari ini memang dispesialkan nunggoni putra lan putrine bengi iki leh ngasta ana ing budaya. Sing ngomong sapa? Lho, Pancen jurane job bengi iki. Kok kabeh ya Prai iki. ora kok perkara. Tapi bate Masun ngene iki. Pripun? Masun iki Iya, iya. alhamdulillah nunggoni Nggih. Mas Tata nggone ngasta. Amin. Tenan aku mau jangan kaget. Pripun, Mas? Sing mbomone bener. Pripun? Tak rungokne aku lek ngrungokne dalang
bibit dalang. Ya, Kuwi biasanya wayangan ki biasa. nggih. Tapi limbuan itu yang paling utama. Kok saged? Karena wayang ki iso disinaoni iso maca. Nek Ya. limbuan kuwi ra iso maca. Tapi terbukti bahwasanya Mas Tata itu bisa berkomunikasi secara lancar. Ana ing limbuan ini bisa dinamakan besok Mas Tata ki menjadi generasi penerus dalang-dalang sing kodang itu lho. Tepuk tangan. Loh, Wah, Jan. iya lho. Ini Mas. Mula ya ora kok bombong. Loh, iki senengku ra umum bengi. Senenge iki lho. Awake dhewe ndagel metu pawon ki lek ra ning kene iki. Malah Loh, ki memang malam hari ini aku malah kisinan. pripun? Pas ning jeding to. Nggih. Ora tak kancing. Lah terus Lah kok didobrak wong wedok-wedok mlebu. dijak foto. Cah udah mlebu kok. Aku mau tapi seneng ta aku iki. Loh, karena malam hari ini Ya, ya. satu gebrakan Iki dalange se SMP. Dadi sing dijak iki ya yogone ya se SMP kabeh. Sindene ya se SMP kabeh. Alhamdulillah. Iki sik pelajar kabeh. tenang. Iki pelajar. Iki nek bubon barang iya kok iki. Iki Kok buben kabeh iki kudu ana penguate nggih to, Mas. Nggih, leres. Mas Dalang tanpa ada penguat senior-senior dalang tidak ada artinya malam hari ini lenggah menjadi Iya, dalang. Yoga ya ngono, tidak ada penguat dari yoga senior ya ora mungkin laku. Sinden ya sebaliknya. Ora ana sinden sing senior ya ora ana penguatnya. Semua itu butuh kekuatan. Ngoten to, Mas? Nggih. Masya Allah ya ampun. tapi anu lho. Nggih, nggih. Mas Tata MTS nih Mas. Nggih MTS. Padha kalih kula Mas. Loh, Jenengan apa? ini. Kula iki biyen ya MTS Panjerejo, MTS Imam Al Ghazali. Terus? Oh. Kula biyen ya lulusan mriku. Berarti akidah kelas Akidah akhlak, fikih, nek tajwid kene. Akidah akhlak, fikih, Quran hadis, Nah, bahasa Arab. Niku wis khatam. Pun katam nggih, Mas. Loh, kula niku nun sewu. Insyaallah jenengan nek wis ngasih tau dalang, sinaone babakan agama, insyaallah bakal nerusne para wali sing biyen zaman siar agama Islam lantaran saka budaya menika. Alhamdulillah. Lho niki barokah lho. Loh, ibuke leh mendorong kaya Loh. ngono Mbak Wiwit. Tenan Mbak Wiwit. Mas Agus ki yo leh mendorong kaya ngono. Tenan. Bektine wong tuwa ning anak wae kaya ngene mula sok yen dadi anak sukses yo sakmono uga kudu bekti karo wong tuwa. Iya. Ngono. Aku gumun lho. Piye? Sak nun sewu, lek anake dalang ae. Anake dalang dadi dalang. Nggih. Wis umum. Nggih. Anake dagelan dadi dagelan wis umum. Nggih. Iki anake bos terop. Dadi Kok dalang. dadi dalang itu wis turunane sapa? Loh, mergo terapi sok kala ya sok niropi wayang barang. Dadi cara nazape iki ya iso mudhun kok kono. Menika leres, Mas. Nah, ngono lho. Tenan, jangan iku wis dalang jos. Tak turungone mau kok njaba wis apik tenan. Nggih, Tenan. alhamdulillah. Tapi yang penting sekolah kudu didhisikne. Sekolah kudu didhisikne. Insya Allah sekolah latar belakang pendidikan ini penting, terus berbudaya itu penting. Insya Allah jenengan sok ngasto orang yang berpendidikan dadi dalang sing gelare dhuwur iki kaya jenengan. Duh. Lah Loh. niki kita ranggumun Mas Agus wira swasta. Wira swasta. Mbak Wiwit juga. Iya. Putrane iso ning budaya. Lah kowe lho bapake seniman, ibumu seniman, awakmu seniman. Lah anakmu. Lho anakku kuliah. Eh? Iki kuliah nang nggone rong jurusan iki njukuk ekonomi karo hukum. Lho. Dua jurusan. Dua jurusan ekonomi karo hukum. Piye kuwi? Tapi saiki meneng polsek. Lho. Wong kuliah kok tundane ning polsek iki kowe ora mbleset lho contongmu. Njukuk kuliah iki jurusane ekonomi karo hukum. Terus Saiki men mlebu polsek. hubungane apa? Lah nyolong kok. Lah kok iso nyolong? Lah mergo ekonomi ya akhirnya dhek dihukum ngono lho. Dadi kepepet dhek iki. Kowe iki yo ngawur iki lho. Iki tapi jas Bos. Sura ki pas jenengan ngebyakne ringgit wacucal ing dalu menika ya ngresmekne gedung iki, gedung utawa gudang ya gedung ya gudang ana ing CV Multimedia. Alhamdulillah Aditama. Aditama Multimedia. Insyaallah Aditama Multimedia menika Production. saged migunani tumraping sedaya warga masyarakat Tulungagung dan sekitarnya. Tepuk tangan kagem Aditama Production malam hari ini. Nanti bengi jas kan. Sayange siji aku ning kene ra betah. Nyapa? Lah iki wayire madhep rene terus lah iki lak manukku engko lak masuk angin iki engko. Gak. Ngono. Tapi nun sewu iki berkah jenengan. Nyapa, Mas? Enten Masun. Weh, jan. Masun iki ya iki guru kula, Bos. Lho, Iki cerita iki. nek cerita engko wae wong ditanggap kok cerita iki lho. Loh, iki ya Cerita cerita. engko wae. Cerita tapi bermanfaat. Piye kuwi jele? Ngene. Masun ki ambak kaya ngono.
Ambak kaya ngono ngremehke apa sampean ki? Kok tembungmu ambak kaya ngono berarti ngremehke sampean ki. Tegese nun sewu. Wong ki lek biasane masun ki dudune dalang kondang ki ngalor ngidul mesti macak dudune dalange. Iya, iya. Tapi beliaunya ki lar dudune dalange. Nggih. Ya ora? Ya wis nyantek. Nyantek. Sederhana. Tapi masun ki bisa dinamakan dalang sing sakral saka tulung agung masun Mas Tata. Lho, kok Niki saged? saestu. Kula onceki sejarah biyen. Iya, iya, iya. Tulung agung niku biyen kula niku sing ngejak pertama kali ya masun gondrong. Alhamdulillah. Alhamdulillah nganti kula tumut masun gondrong teng pundi-pundi dan sekarang sudah dikenal menjadi seniman wayang utawa seniman tradisional niku ya gara-gara masun. Kula leren metu ka masun mlebune percil. Percil saniki ya dadi dagelan sing wis dikenal dagelan Jawa Timur. Gini mboten? Salape Mas Gondrong. Sampai masun gondrong. Yuda nggawa komet ya masun gondrong. Masuk Gondrong yan. Ya ora? Sawap yan. Sinden Sinden yo akeh. Silvi Kumelasari Akeh banget. masun gondrong. Lho. Sing dicaki kondang kabeh. Lah kuwi lho. Ngantek kondange iki entek maksud ki ngantek ra kondange gara-gara niku. Wong ki guru ki ngono. Guru kuwi. Guru itu ilmu yang diberikan demi murid atau siswanya, tidak masalah. Lek wis gelem gandol maksud gondrong, insyaallah jenengan dadi dalang kondang. Amin. Amin. Pun to, niki kunci tenanan iki. Sing ngejaki maksud gondrong biyen. Lho. Kula niku diseneni maksud gondrong iki ping pira wae. Ngantek meh gelut karo wong biyen. Ya kok saged? Loh, bayarane kurang kok. Mesti kurang 50. Kowe ki ora umum kok iso. Kurang 50, aku wis dolan ngono lho aku. Nek lak niki penggalih panjenengan pripun Mas Data? Mas Tata. Kok Mas Jatah gundulmu. Mas Tata. Lah Tata kuwi lho kok Data kuwi iso. Jenengan iki mayang lagi pisan iki. Nggih, ini pertama kali. Kula omongi. Pripun? Mas Agus, Mbak Wit, bapake, ibuke. Dalang ki sing penting jam terbang. Seniman seniwati sing penting jam terbang. Ora enek lho. Semakin kita sering pentas, itu kita bisa rileks dalam mengemban amanah sebagai seniman dan seniwati. Ki ajake golek kegiatan neh saiki. Yen iso ben jenengan niku rada penak nek dalang. Nah. Niku yen iso niku seminggu sak wulan ping 4. Lah. Ngene iki. Sapa Tata kuwi iso berkembang, jam terbangnya jalan, bapak ibuke njleput. Ah wong ngene iki wae paling tidak ki yo piye carane ben anak ki iso moncer, tur mendorong dan mensupport. Mula dalam pondasi besarnya anak kuwi tetap dididik, digulawentah, diarahkan dengan arah yang positif. Ngono lho. Iya. Ah wong anak ini ki wae ora positif kok, Mas. Kuwi lho. Apa? Nun sewu Mas Data, anu Mas Tata. Mas Jatah leh. Gatan. Mas Tata. Tata. Pripun, Mas? Cep mikir ra dicedhake cepi. Nggih, pripun? Nah, ngoten santai mawon. Madhep mriki aman. Nah, ben tatak. Ganteng ya. Lho, Dalangi beda. nyapa? Lek dalang sepuh, masun Nggih. ning ngarepe kopi karo teh. Nggih. Pak Eko, Iya. kopi karo teh. Teh. Pak Minto, Kopi karo teh, Kopi karo kadang teh. jahe. Iya, nek enom ngene iki pripun? ngarepe susu bendera. Ya. Kowe iki jan ya ampun, nun sewu Mas Tata. Nggih, pripun, Mas? Paling tidak ki kepiye ben Mas Tata ki dalam satu pementasan konsep ngene iki konsep mateng lho. Sing penting siji, Apa? bapak ibuke kudu ndang nukokne kelir karo gayor. Ya, iki penting iki. Kelir gayor tanpa gamelan. Sak gamelane. Loh, Wah, mendukung kula niku, kula dukung niku. Pripun? Yen iso komplit. Bapak kudu tanggung jawab, ya anake ketok pinter dalang ning kudu nukokne kelir, terus apa jenenge iki? gayor, Plangkan iki, pilar. gamelan karo kon nukokne sinden papat. Lah nyapa kok mbok kon nukoke sinden papat ki lho. Lho, wayangane kudu jos. Lah iki ngungkul-ngungkuli sinden papat kok. Iki mbok hitung piro jajali? Jiro luh 4 5 6 7 8 13. Iki Contongmu kok iso bar 8 kok 13 ki lho. iki 5 dadi siji sak meniki. Iki dinge perseimbang sound control ki lho rumangsamu. Mula kersanipun gayeng niki lak tembunge tasakuran, Ya, ya. gebiakan. Mula Nggen Aditama ini adalah satu usaha yang luar biasa. Mliginipun kok ora kok minggon terop tok di event-event besar ya apik ngene Ya, iki, ya. Mas.
Panggunge ya wis ngene iki, terope ya wis ngene iki. Mula tembunge aditama. A itu adalah amanah. D itu adalah disiplin. Wong ki nek wis duwe amanah kudu disiplin. Adi ta. Taki tanggung jawab. Tanggung jawab sebagai CV itu harus melaksanakan atau melayani yang terbaik bagi Lah konsumennya. kuwi. Ma. Maki maju terus. Lho. Insya Allah sawise gelar ringgit wajucal ing dalu menika dalam rangka tasakuran utawa syukran lan uga gebyakan. Muga-muga Aditama semakin lebih maju dan semakin lebih jaya. Tepuk tangan untuk Aditama Production. Oh, ini jajali ben krono kepenak suasanane. Kalem-kalem. Nah iki Ya. dadi Mas Gondrong itu lah senior. Loh. Mas. Nggih. Dadi ben kepenak. Ya, loh. Beliaunya disuni. Ayo wedar sabda. Oh iya penting penting. Wedar sabda penting kok. Penting penting. Donga kuwi ora kudu saka dhuwit. Donga ki ya saka pangucap ya apik. Mula kersanipun beliau tindak ini biar kula kalian panjenengan jangkep dan Nggih. Jadi kelas pinten Mas Tata? Kelas 3 niki. Oh lagi mulai kelas 3. Nggih. Wah Jan. kelas 3 SMP. Nggih SMP. Loh kaya ngene lho. 3 SMP wis iso kaya ngene lho. Anakmu iki kelas 2 SMP, wis iso ngedol sepeda motor. Saiki mujan beh. Kowe jenenge ngono kuwi anakmu ki kurang didikan, Mas. Jane tak didik lho, kok didik piye wong aku bendina kerja. Loh, anak itu dididik boleh bermain gadget, boleh bermain HP, tapi paling tidak dalam pendidikan harus diarahkan. Anakmu HP terus bendina kok. HP endi wong tak dol kabeh kok. Loh. Lah kene deloki nyekroli ngono kae. Ya bener kok. Nah. Aku lek seneng Mas Tatane seneng. Loh. Anakku ini saya kula lek jenengan iki tresna budaya kula seneng. Nah. Anakku saya kan media sosial ini kadang-kadang menjadi apa ya? Menjadi membuat merubah karakter kita. Anakku saya mesti dideloki lek dibuka HP lho ya. Nggih. Saya mesti barang-barang sing ora pantes ditonton. Contone. Sing udo-udo. Lho. Anakku. Kuwi kudu diseleksi Mas kuwi. Apa seleksi? Lah, delokane ngono kuwi kok ning HP. Yo tak jarne yo. Lah ora apik lho kuwi. Lho nyapa ora apik? Lah udo-udo ki. Lho sing didelok sapi udo, jaran udo ngono. Kowe tau tuh mau sapi katokan. Lah jare mertuamu. Kalau takut mati kabeh kok. Wah kok sembrono. Lho nyuwun berkaipun nggih Mas. Penting. Jagongan yo, syukuran yo, adik yo tirakatan. Lah engke wong sura kok jajali. Masun. Mas Sun kat suwun tindak nggih. Penting. Monggo Mas Petaraman. Mas. Wah, Wah. jan. Kono dadi koordinator yo kok. Sini. Pun Mas. Nek niki pancen ket biyen musuhe Mas kula. Nek kula ora tahu kok. Didi mawon Mas niki. Loh, Mas Tata, Pripun? yayi iki nek nasional ya kaya Mas Gondrong ngeten iki. Cobi. Mas, sampean ki wayahe njogo pos kampling bang yo. Sing tak critani. Ben oleh sawab tak beleni gurine dalan. Kok sarunge ambune penguk ya ngono. Kowe iki ora maido ngono nyapa to. Cirine dalang dadi iki satu. Nah iki lho penting. Tapa brata. Awake rak cilik to. Terus Tenging lempet. Iki nandhake serga poso. Itu karo bapake aginggil ya Mas iki. Nggih. nggih Mas Agus Betul. gede dhuwur kaya Gatot Kaca. Kaya Gatot Kaca paribasane Nyambah dirgantara, meletik tanpa sotang, miber tanpa lar. mlebu warung tanpa membayar. Niku Mas Agus niku jen Mas, yayine iki lomo kok mlebu sik arep. susuk ning warung sik susuk. Tak critani. Iki nek wis awake cilik, aku mbiyen yo cilik ngono kuwi. Joklitik yo cilik to. Nggih. Malah joklitik iki kaya gereh awake. Cilik banget kaya ora kuat mangan zaman semono. Bareng saiki mergo sik urung MBG mbiyen ngono ki Mas. Dadi ngono. urung kene apa? MBG. Aku nek arepe ngomong ilmune keduren lho. Bentar Mas nggih, Pak. Rungokno. Piye Mas? Nek kene. Apa? Kowe kene rungokno. Rungokno ilmu ngene lho. Ilmu itu kan ilining penemu.
Ilmu ki nek ra ngilmuni, ilmu ki wujude tulisan. Ngelmu ngilekne penemu. Dadi ilmu sing arep tak omongke iki ilmu dhuwur Nggih, banget. nggih. Ki saking dhuwure sampe Kowe kudu mikir. Kowe kudu mikir ilmu sak enakne. Iya, Mas, iya, Mas. Ngerti ilmu to? Ngertos. Kene ning kananku kene. Iya, Mas. Iki lho, sampean yo mirengke ya Mas. Oh, nggih. Angel tenan ilmu iki. Apa Mas? Iso nyawang ora iso Alah, njupuk. apa neh iki? Lho, kuwi ilmu dhuwur lho. Jajal, mirengno sik. Iki ilmu kok Surakarta dinengkrat kok. Tidak ngono. Mirengno sik. Iya. Anu Mas, klambimu sak lemari apa macan kabeh to Mas? Aku anggere petuk kok rumpine mesti Tak mongi. Aja meneh klambine. nyapa? Ketemu wong wedok bojone lho. Iki sekon dadan macan. Ilmuku sudah tak terusne Sida ora. Mas, sida Mas, sida Mas. Lek kowe ngerti tak terusne. Sida. Iso nyawang. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Nggih. Iso mangan ora iso ngrasakne. Nggih. Iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso ngulu. Nggih, iso ngulu, Iso ngulu ora iso wareg. iso wareg. Iso wareg ora iso roh Ngetokke. ora. Nggih. Iso wareg ora iso mbuwang. Iso ngambu ora ronggone. Ya. Iki lho Mas. Niki ilmu tuwa. Niki saking tuwane niku sedina tiba ping 3 ning jeding. Lah kok sakit ya? Iki trah saka buku Jangka Jayabaya lho. Cobi Mas, jangan medar Mas, jangan medar. Hitungan to. Lek kowe hitungan dina to. Sik iki lho, Iso nyawang. Iso nyawang ora iso njupuk. Napa niku? Iki bedheken kowe roh apa ora? Langsung. Wong sing tekok jenengan lho. Apa ya iso aku? Lho, ya sik kowe ngomong urung iso. Sampeyan iso apa ora? Lho iso nah aku. Lah iso tekok aku nyapa sampean? Lho, kowe iso apa ora? Sampeyan iso apa ora? Lah iki ngejak geger rek iki. Kowe ngejak geger. Sampeyan iki. iso apa ora? Lho, ya iso no. Lah iso nyapa tekok aku? Iso gelar kudu iso gulung. Lah iya, Iso sing mau kuwi lho. beber kudu iso nglempit. Sing nyawangi rasa jupuk iki lho apa? Tak sampluk denggelmu golek bengapmu. Jenenge tekok aku nyapa? Rungokno. Gila aku tekok sampean sing Emosinan. dadak tekok aku lho. Emosinan iki. Bocah enom kuwi kudu duwe jiwa selek. Seleh yo seleh tapi kono iso dudoi aku tekok kok kon ngomong aku Nek lho. takon ora kudu gawe notasi nada sing dhuwur. Iki dirungokne Mas Tata lho iki. Alon wae. Dadi wong iki ngene lho, wong Nah. kudu sabar. Sabar. Ilmu dhuwur ki kudu sabar. Ilmu dhuwur kuwi nek emosimu dhuwur ora ketemu Ora ilmune. iso nampa. Ngono. Ngono lho. Kuwi lho. Atine dibuka. Mriki maksudnya. Kolbu. Nah, ngono. Iso nyawang, ora iso njupuk. Napa lho? Ya kuwi Apa? mripat. Lho. Kok mripat? Iya nah iso nyawang ora iso njupuk jale kene panganan ki sawangen. Nyawang. Iso njupuk apa ora? Gak iso. Sing iso njupuk apa? Tangan. Lah iya. Iso njupuk ora iso mangan. Sejupuk tangan, Oh, Ning ra iso mangan. ning ora iso mangan. sing mangan Cangkem. Lambe. Ya cangkem sak gusine sak untune lho. Kok iso iki lho. Kok lambe tok piye lek jale tak kei panganan lambe Pak badoken jajal panganan jajal. Iya Ndrong. Iki ngene iki lho, aku gak seneng. Iso mangan ra iso ngrasakne. Sing mangan lambene, cangkeme, Sing ngrasakne, sing ngrasakne ilate. Iso ngulu ning ra iso wareg. iso ngulu gulu. Ya gulu. Ning Ning ora ra iso wareg. Teko weteng. sing wareg wetenge. Sing wareg wetenge. Wetenge. Iso wareg ning ora iso mbuang. Sing wareg wetenge ning ora iso mbuak. Sing mbuak apa kuwi? Iki Ya. dhewe. Leh, Lho, sing iso mbuang ku ya madaran wingking. silite ya. Kowe iki mbok dialuske wadidang ngono lak. Lha wis ngomong kuwi Mas Gendong. Ya jenenge wong ilmu ya ngono. Lek ilmu hitungan dina ora tau to kowe golek ilmu. Lho kula nek dina saged Mas, Pak Agus. Agus ki nek tembunge aksara Jawa pindha aksara apa Mas? Ayo, dele. A ki huruf depan ki ho. Ho. Ho no co roko ngono to maksudnya. Heeh. Ngono. Ngono Ngono. Pak Gus ki Go. go. Nah, Ho Yes. no co roko data sawala Nah, padha iki muncul Mas Tata ya. Iki nun sewu ki nun sewu. Iki jenengan ya rada anu. Aku jenengan nek babakan agama kula pirsa. Ning nek babakan kejawen nun sewu. Pripun. wong loro ki kejawene nemen Mas, tokno ae. Kuwi sing sitok, aku ora jawen belas kok wong loro ki. A ki ho,
Gus ki go. Go karo so. Go berarti lek hoi pira temune? Ho siji. Go hono caraka data sawala padha jayanya maga. 17. Siji karo 17. 18. 18 karo terakhir S ki so. So. Hono caraka data so. 18 karo 8. 18 karo 8 pira? 26. 65. Aja nesu to, Mas. Lah pira? 18. 18 karo 8 35. Lah pira jajal hitungan? 18 karo 8. 18. Karo 8. 18 karo 8 berarti 26. 26 ki angkane loro karo 6. yen dijumlah Loro karo 6. 8. 8 ki yen digoleki Jawa Nun Sewu. Judu rezeki pati, judu rezeki pati, judu rezeki. Alhamdulillah. Insyaallah Pak Agus duwe putra dalang, duwe gedung anyar, insyaallah iki besok sak keluargane pinaringan rezeki kang barokah. Amin, amin, amin. Gelo. Lah iki syukuran gebyakan putrane Tata. Ta iki dadi to. Dadi to karo to. Ana caraka data 7. 7 karo 7 14. 14 angkane Siji karo 4. yen dijumlah 5. yen digoleki Jawane judu rezeki pati, judu rezeki. Loh, pas Insyaallah jenengan dadi dalang gebyakan ing dalu menika, besok dadi dalang kondang bakal ngowehi rezeki para seniman seniwati sak meneh. Alhamdulillah. Amin. Hitungane iki kok mesti pas ya. Lho, penting Ibuke asmane. Mbak Wiwit. wiwit ki wiwi ki wa karo wa. Ana caraka data sawa, sanga. 9 karo 9 18. 18 murine T To. to ana caraka Pitu. data. 18 karo 7 18 karo 7. Selawe angkane loro karo 5. yen dijumlah 7. digoleki judu rezeki pati, judu rezeki pati, judu. Masya Wis Allah. dadi judune Mbak Wiwit dadi garwane Mas Agus, duwe putra Mas Tata. Amin. Insyaallah jodoh sakmene mbane iki bakal nekakne rezeki kang linuwe. Alhamdulillah. Wong ini pinter ngilmu kejawen Tuh, ya. jawen. Dhuwur banget. Terus sing munggah ki Mas Sun Gukong. Iki Hei, Sun Gondrong kok Sun Gukong piye kok iso? Kowe iki kualat lho kowe kok. Jeneng kuwi Kondo Wahyu Kuping. Widodo. Sun. Jenenge Sun. Mas Sun. Nah, Sun. Sun Gondrong. kowe roh Sun Jumur Joyo. Sune. Sun loro we. Sun ini apa? Suni pakan bayi. Kuwi Bubur bayi. Kok pakan bubur bayi apa Bubur bayi. Cilik. Nek Mas Sun gandeng ra? Sun. So. Sing apik Ana caraka data so. 8. 8 karo 0 burine. Ana caraka data ana loro. 8 karo loro 10. yen dijumlah angkane 1 karo 0. yen dijumlah 1. jodoh. Loh. Jadi aku ki mau melu nglawak wong loro ki ya jodoh ya. Ya aja aku to. Lah aku melu nglawak ya bayaranku sudah. Tegese wis dadi jodone Mas Sun Gondrong iki bakal ditresnani dan lebih dicintai oleh seluruh warga masyarakat Tulungagung. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah. Gandengane Saiki jenenge Klitik. klitik Jok kluthuk. klitik ki ko karo to. Ko ki hono caraka 5, to ki 7. Ko ki 5 karo 7 jumlahe 12. Angkane 1 karo Loro. yen dijumlah 3. jodoh rezeki pati. Tuh. Lelek Iki kutuk ada. pripun Mas? Melaku kudu hati-hati. Dadi hitungane iki mau ngene ya, Lho Le. kira Mas. Lelek kutuk pripun Mas? Jumlahe 3. Nggih, telu Hitungi. jodoh rezeki pati. Mergo klitik kok karo to. Lelek Tibumu kutuk. jodoh pati, Dik. Lho nggih pati bahaya. Lek kluthuk kan ya padha kok karo to. Jumlahe 12 Jumlahe 12 angkane 1 karo dijumlah 3. telu. Kuwi ketemune pati jodoh rezeki. Dados kula pun nyawiji kalian jenengan, nyawiji kalian Mas Sun Gondrong. Menika wis jodone insyaallah jenengan Bener berdua omongan niki jan bakal oleh bener. rezeki kang linuwe. Hitungane pancen bener Le. Loh, Kowe iki wis ngelak hitunganmu. Ngoten nggih. Lho iya. Lah iki jatah kok baleni ne to? Iya to. Loh, jan kupingmu Jajal bosok. kon hitung. Sik to, wong padha klitik klutuke. Lah iya to, kowe kupingmu bosok jane ya. Kok karo to. Kok karo to? 5 karo 7 jumlahe 12. Angkane 1 karo Loro. yen dijumlah 3.
awakmu ki jodoh rezeki pati. Wes mati entek. Dadi kowe iki entek ora enek apa-apane. Beda karo aku. Sing bener Kok karo bedere to, iki. gitu Pak. Iya lho. Iya to Pak Sun. Iya. Padha karo awakmu. Piye? 5 karo 7 jumlahe 12 sama sisi karo loro. Jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Lah iki lho sing bener iki lho. Lah Mas. Gak klutho iki bener lho. Sarwa bener. Kita Mas, klutho iki. Tata. Jenengan wis temu rezeki, Pak Agus temu rezeki, Bu Wi temu jodoh, Mas Sun yo ketemu rezeki. Menika wis pas. Nek iki kok ketoke enek hawa sing ra penak Sik to. awane sing dirapena. Wong padha kok karo tone kok tibane ora padha ki lak jenengan ora iso milah-milahke to. Ya hitungane lek iki mah genap bener Hitungane, jok kluthuk. kowe iki kupingmu bosok kowe iki. Lah aku jodoh rezeki pati. Lah iya, Awakmu. pati jodoh rezeki. Oh, lah patine didhisikne kok. Awe yo edan no. Jenengan iki Sing kleru ya awakmu iki lho. Lah, Lah kemah hitunganmu piye? Pati jodoh rezeki. Lho. Ora Pati. apa-apa, Mas. Lah kowe kok pati? Pati. Pati jodoh Jodoh rezeki. Awakmu mang? jodoh rezeki Rezeki pati. pati. Ayo. Bener. Oh ya bener nek aku. Bener. Berarti jodoh dhisik, rezeki nusul, patine keri. Nek niki pripun? Pati jodoh rezeki. Lah Wes. kowe modar sik. Dadi kowe modar sik rezeki ya ora oleh, jodoh ya ora oleh. Ya no. Aja nesu to, Duk. Wes. Ora aku rawani. Toh sabar toh Mas, sabar. Jono. Sabar. Jangan lho. Iya. Piye sirmu? Kok mati sih? Iki ilmu Jawa Mas Tata. Ngono. Dados nang sawu iki yo mek guyon. Pun to, jenengan mugi-mugi dadi dalang kondang, dadi dalang sing laris, sekolah yo ora keri. Wis Pak, pokoke gandul ngin Masun iki lho. Alhamdulillah. Masun kalih Mbah Su. Sing jalan derek sinten? Bu Inung enten. Oh nggih. Ah, Iku penting. Bu ini ki Mbak Yuku. Mbak Yuku. Bayu. Heeh. Lah, wong bunung lho moh ngakoni adik sampean. sik to. Wong ki ilmu disaki ra kemrusak digembel lak mboten medhoso. Iya, bener. Arep kepiye-kepiye wong ilmu ki ora katon kok isone ming nyawang ngrungokke ngecakke. Kaya Mas Tata ngene iki. Nyawang gelare Masun, nggih to? Mirengke obahe nggon tata audio utawa tata IT. Sakniki kula teklet jenengan. Pripun? Penting iki. Piye? Kula kan yo duwe lho. Kula kan sebagai dagelan duwe. Dagelan favorit sapa? Wong sing duwe. Iya, iya. Jangan saat ini kula tekoni. Jeneng dalang lho. Nggih. Dalang favorit jenengan sinten? Dalang favorit Mbah Darman. Wah. Mbah Darman. Nggih. Masyaallah. Mbah Sing Darman. dipilih sapa? Mbah Darman. Sampeyan ra masuk. Mbah Darman iki kaya ngene iki lho. Oh. Mbah Darman. Ayo mudun. Siapa kok mbok kon Lah, mudun? aku ki Kok mbok kon mudun ki? Sing disenengi Mbah Darman. Kok sing munggah Mbah Darmo iki? Wah iki ya sembrono. Mbah Darman biyen nitis nggone Masun. Wah, lah. Iya no. Mbah Darmani dalang Sragen to, Le. Nah, Sragen. nggih. Dalange sing kondang papat, Sinten? Sragen Mbah Darman. Mbah Sudir. Terus Semarang Mbah Narto Sabdo. Ngger Gunung Pak Gito. Nggih. Karang Mongko Kesdik Permono. Lah aku ki tunggal darahe kono. Lho iya no ya iki ora ngerti urut-urutane. lho. Masun ki tunggal darah saka kraton Surakarta Surakarta Diningrat. Diningrat. Layak lho iki jane iki aku ndelok KTP-ne yo. Iki RM asine. Raden Mas. Rosokan menungso. Alhamdulillah. Ra sembrono. Aku iki karo Masun ki lek ngaji iki ora umum lho. Iya. Kok kowe ming maido ngelak-ngelok ketok. Anu Mas, sak lemari apa rumpimu remacan kabeh. Napa? Sampane lho. Lambemu. Ben kanggo nuansa sing kepenak. Saiki ngatur kita tembang napa? Loh, Aku Slendro. Kakak kene. Jangan Masun. aku mang jane ora enek jadwale ndagel ning kene. Loh, ora. Ustaz to, kancane aku nyambut. Sampeyan ki ade iki ya loyalitas kok. Jan lek ningali Apa? dalangane Tata mau piye? Lek mirsani dalangane Tata, jan kan yo lingguh ning kene terus. Saya tapi ya, kupengku rada budek. Dalangane Mas Tata ki piye miturut jenengan? Dalangane Mbah Darman. Mas Tata iki lho. Ki saya tuwek saya kopon. Dalangane Mas Tata ki piye kok Mas Tata? Sik, coba aja dieko ben ketok krungu suara. Wong tuwa ki gawane telu. Nek wis sepuh tenanan ki kuping nggon pangrungu. Karo kowe ya padha ae kok sepah sepuh. Wong ki nek kondang ilmune dhuwur, dongane gedhi, nikmati medinekne tamu iki lho. Iki nek Oh jemle kok mik. Liyane iki mati, ya sing enekne tok. lek sembrono. Ngene le.
Pangkur. Pangkur kali kula nggih. Pangkur. Pangkur. Pangkur jengleng. Lah. Aja pangkur. Sik. Sungkan pangkur sinten jenengan? Ini, Mas. Kok lancang yo. Gini. Omongmu pangkur. Sampeyan ki dalang. Ayo. Ini. Nih, Mas Tata. Tata. Ngeten. Ben ketok jangkep pakliran, Heeh. masun ben dalang, Ben dicontoh. ben direkam. Heeh. Ah mengke peragane udu wayang kulit. Kula kalih Mas Ludu. Nah. Gejos. Sampai dalang. Jelek pas Aku dalange. Nggih. Odo-odo ngoten pripun odo-odo? Mang pangkur mang apa to? Mang kaya nek pangkur ngono to. Enggak situ. Dalang ben dienggo patuladan Ja, putrane Mas jenengan. Ya ampun iku. Wis tonjonan manut. Anu to. Wireless ya. Maksudnya aku ini dalang piye? dalang. Iki wayang wong ceritane Bambangan Cakil. Odo-odo, Odo-odo. cakilan. Wah, ojo dijejek lah aku. Ora. Kok Wedi ya. wis wedi? Kowe kula ndelok YouTube. Dalange kowe aja nokone aku. Aku ben dicontoh Mas Tata kok aku lagi dalang. Ning kono wis. Sampe Polone le. Beh ngelek-ngelek YouTube polo. Mas, gini loh. Saman ki, gini loh. Gini loh. Raketan, ngene iki ya. Iki sik SMP sampean tutupi ini malah kayak. Ya bener. Ngono ya. Heeh. Oke. saiki iso muni oke barang. Jan. Kowe tak tekoki ning kono. Lho kowe ngene apa piye? Nggih. Dalang yo lingkung. Pandhawa Tata Gati Wisraya. Weh, kaya Ya, kurang mentul no Mas. Nek Jawa Timuran kurang mentul. Piye? Nih. Jawa Timuran apa Solo? Solo. Iki dalange Solo kok. Solo ya. Aku susi ora pati aji. Lagi krasa to. Kamu kok wis suwe lho iki mau. Kok lagi krasa iki piye? Piye? Kula wae ilmu ya. Aja meksa wong liya dimen ngajeni awake dhewe, ning ben wong liya ki ben ngajeni awake dhewe. Sampeyan nek ngrasani ora aji kan kanggo sampeyan. Tapi sapa ngerti sampean wong-wong ki nganggep sampean ki ora aji tenanan, kan apa paham? Kudu ngono ya, Den. Kudu ngono ki, Mas. Oh iya. Pun to. Ora aji ning awake dhewe ora masalah kanggo awake dhewe. Ning Nggih. insyaallah wong ki bakal ngajeni awake dhewe. Nggih, Mas. Nggih. Lunga nondrong. Nggih, Mas. Yo ngene. Buta Pandhawa. Sampean. Hop. Jajal jenengan Mas, jenengan suluan ngeten iki suluan iki. Suluan. Buta Pandhawa. Tata Gati Wisraya. Buta Pandhawa Tata Gati Wisraya. Apik iki suara. Indriaksa Sara Maruta. Iso ku yo mek otak kuwi kok. Kowe kudune buta tata gati wisaya itri saya maruta. Ngono kok mek otak iso. Apik iki. Napase rada dawa. Buta Pandhawa. Ono. Iki ben dipraktekne. Tata Gati Wisraya Indriaksa Ono. Sara Maruta. Awana Pana Marakana. Kanca Bayu lan Warayang wisikan pakulingan Tula-tula. limo kocap nalika solo kocap kacarita Langkone tan kocapo kocrat katrita kecapono. kecap Wah, jan Banyulan siswa neh iki. Lah urung. oh urung lele Urung manut dodone kene lho. metune nggih gending apa ora nggih gending ya Nggih. gendinge apa Gendinge PP apa ya, Pak? PP apa? Wong gamelan itu yo klasik sing nalika semono Kowe iki nasak jujur tepining wana tarine gerake Rantaya Putra ngerti ra? ngerti ora Rantaya Putra Iki mbiyen STKW lho. terus kuwi peh kowe jen ngisin pehmu metu neh. Rantaya Putra dasar Solo ki gendinge Ketawang Nggih.
Mitereng raang langut. Ngono lho. Nggih, Mas. Iso apa ora? Insyaallah. Jale, yo. Alikane ro ing dalu ketawa ngejejak. Wah. Mandang. Rusak. Piye, Mas? Nek ra iso ngomong ra iso, dadi beguru Pak Sun, ra iso beguru. Nggih, Mas. Ngono lho. Masun ki apa-apa iso lho ngawur. Iso apa lho aku li. Saiki nganti dhewe wis Ya. pisanen kok. Nalikane A1 Terus diteruske. Trisik sikile. Trisik. Halo. Wah, trisik. Lah. Medale napa niki? metu cakil arepe. Ayo. Ayo arep metu cakil. Ambil cakile wayang saged to. Oke, cakil wayang kok cakil wong. Cakil siap. Wis, kira-kira. Ucap nalika semono. Nasak jujur tepene wana, risang bagus Raden Arjuna. Manjing wana gung keturutan raket sing nangkayon pangtepung sambung mambung saben kasliring angin. Swarane Bronono. Ora sing wandhek nasah cak lutung sami alemene bisa tata cawe banget mengejaw matur. Padha piyak seminggu keten semar gantane jae kantung. Yakti kae dudawa ngala. Tuwung kang tenang ana buta lanang. Medal. Ya nggih. Peh balik neh Medal. durung. Wah, angel. Ucap nalika semono. Lampah Raden Arjuna tuku warung sego lotho Silorjo. Sarapan dhisik. Suwine ramne caturan. Ana buta lanang lakune reksa lanang guru marang muda maduk nang Sreh Bantala. Ucap kaya mangkono saleh buta cakil.
Buta cakil e. Cakil metu kok iso semar iki lho. Mboten puno kawan sik to. Buta cakil. Oh alah, jaremu ngono sih. Kocap nalika lampahe sang buta cakil. Kaya mangkono solahe. Ora urung sing joget sik. Tertib. Ngomong-ngomongane ngono lho. Wah, emosi iki janokane. Dewe gong mandang tarung. Langitan mangadang dalan. Megah-megah. Elo panas pati Gandharwa slaning bumi anggur ngebeki jagat ing mong-mongan Mana sila mangsa mana ya bisa tanya kira mana. kuwalik cakile sing ngetan Pripun? deng Kualik, Mas. Oh cakile. Kualik. Walik. kuwalik to Balik. Anu nih suarane sing kualik. Walik nggih. cakile iki Satrio. lho Ana apa kowe takon aku? Yen tambuh mah. Ngeten Mas. Nggih. Nganu Mas, wonge ngak panggan ning suarane sing kualik. Oh alah, suarane lho. kuwalik Sama itu suarane. kuwalik kowe iki kono lho Mana Gus? Mana Gus? Mana Satrio ngaku. Di jeneng Gus. Yen kamu nyoto wanda kok ning tengah palakan. Yo tanding kono putra Gus. Aja mau maju sisi Gus. Maju barang Gus. Wala kalah peraturan. sing ngomong gentenan takok sukses Lah jenengan ra omong kok. lah aku tak lagi ngelingne ngono lho aku ki jero gedung to nih Mana Gus? Iya. Aku sama si Gus. Apa? Aku sama si Gus. Aku sama si Gus. Apa? Aku sama si Gus. ngene lho ndeng ngene ndeng Lah omong cepet. ya Mana Gus? Mana Gus? Aku sama si Gus. wah kuwi malah ra jelas takokmu
Ya padha wae kok. Rungokno. Oh jeleng wis lanat padha cecekan Gus. Mantek-mantek sapa dadi jeneng Gus ngaku Gus ngaku. Jane iki cakil kok narada. Kene. Oh jeleng lanang Gus ngaku Gus. Tepengke aku Satria Madukara Rat. Piye? Satria Madukara. Terus Raden jangan angka. yen Ambune wong kowe. ambune apa lho? Ora tau kramas Sun. Ambune lho ngene ketum selonting kau. Rungokno. Dalang kowe Mas Tacan rapi. Ambune apa lho? Rambutmu lho. Dalang kowe Mas Tacan. Ambunan jane. Wangi, Dok. Iki lho. Ambune iki lho sinden Buri, sing buri lho. Wangi. Wah, buku dhewe iki, Pak. Ki lho ki dipernake engko kok iso. Engko ngono ya, Mas. Mas, kowe lek wis kene anu kono ada-ada neh kene perang ngono ya. Nah, ngono. Sing ada-ada. Lah Gus, pantuk sapa ngaku jenengmu Gus? Raden Janaka Satria saking Madukara bali sapa kowe? Apa sediamu Gus? Bakal ngetuke kedheping netra jemangking suku. Walah. Das puto pating cengkrak Gus. Ndas buta ora ana sing ana ndas yoga. Lho. Ndas buta bakal sandung mlawa rambut nyerimpet ning suku bakal tak iris karo Omonganmu kesusu le. bakal tak iris karo piandelku. Ngene, buta. Buta. Pitakon mengetak kaya kinawedin. Iya. Sopo jeneng? Sapa jenengmu? Saka ngendi Saka cangkemmu? ngendi? Ngetutke kedeping nitro jemangke suku Gus. Yen kowe bakal ngalang-alange bakal tak bendan siramu tak ketok gulung. Walah, mati dhewe aku tak sabetke kemuda sumpyur kuandamu Gus. Tentoke kowe apa aku sing temekaning pati. Ada. Napa dodone ini? Ada dar perang cakil. Sumpyur kuandam tok. Wah, anu, pelajarane rong teko kono. Urung teko piye trah yo mbok gaek-gaekne kok iso. Oh iya. Ujane yo wis teko kok iso. Ya nek wis ya. Sangune mbok entit iki lho. Ya, ada. Arep perang Wah! cakil. Arep perang cakil. Ada. Mosok enek cakil yo ngene dalangke. Yo ora enek lho, Dik. Ayo, sabetke kemuda sumpyur kuandam Gus. Thank
dalange pun sudah sitok dadi saingane jenengan rada sepi ya aman wis. Nggih. Oh, ambekane bae ya mengke-mengke. Ah, Ngeten iki sing diarani budaya. Dadi ora kenek omongan ning diwehi gerakan. Mula ra beda kaya wayang gitu, Mas. Aduh wis. Anu sesuk golek sing penak ya. Iki rada rekoso ya nek sing gondrong. Berarti Monggo, lek koproke ya kowesel. Koprol piye? Bu Benten pamundutan Mas Tanggo. Wayang cakil kan glundung ngono kae. Glundung nek jasar harjane ora nek jasar harja. Dadi sok ben iki Mas Tata ya kudu bisa dadi wayang dalang kulit ya kudu bisa dadi dalang wayang Nah, wong. sok janokane Mas Lutuk, Ya. cakile kula, butone Mas Gondrong. Nggih. Nah, Sip, iki gak sandadak nggih rambutan tok kowe. Gimbalan kan ra perlu. Ngono. Lagi bengi iki lho, Mas gelem polah lagi bengi iki. Wis. lek kira-kira kowe sik ambekanmu ngos-ngos ya ginembang sik. Lho mungkin lho, lha kok nggawa akeh kok iso. Ngomongnya marpe pangkur. Mboten mengke mawon. Kalau kare Enten kulon pamulakan dhewe apa? lho. Enten iki pamundhutipun. Ya. Loh, sing rame wane campur sarine kok. Oh, lho sing wis sinten sing wis di. Lho, Anu, urung kabeh. Enak ya campur sari nggawa kibet Sing sing delok wis. wayang. Bon. Saman bon wae. Ayo ki. Yo wis kene yo, nggih. Ayo ayo. Omongnya pemukule campur sari penak ngene. Ayo. Rapisan. Sing tanggapan sampean apa Tata? Oh delok dadak. Kadung arep nyengkok basio karo ngono. Oh, apik lho cengkokku kuwi. Ya. Payah jan. Lho, Bos. Wah, jan sinden. Oh, Cocok karo Pak Agus. Piye? Nyelak, oh niki nyeluk sinden sing koyo terop gedine ngene iki dadi. maksudnya kowe dikok jenggleng ngono. Kak, iki lagune sing modern kok jan kok piye to? Iya wis manut. Lha Pak Tata? niki ya tak tinggalane niki. Kathah wae. Weh, jan. Wonten campur sari napa-napa niki? Nggih no sampe sari. Wonten Asmaranala, Dena, Nggih niku. Sumande. Wis. Napa niki? Pondok. Kene, Duk, ben rada kena lampu, Duk. Pilih apa, Dok? Wah, gowo di mana gegermu? Apa? Tebangmu ndak, Diung? Sampeyan isih sekolah? Nggih, tasih. Kelas piro? Kelas tunggal. Eh, Kelas tunggal. sisi apa? Tunggal SMP. Loh, Lah modelmu kaya guru BP. Caki jenius lho iki. pripun? Iki ponakanku. Wah, kowe anggur ayu ponakan. Jenius. Ya, Dik, nih. Lho, lha iki jurusan kedokteran kok. Awal-awale ya ponakan, kok nek wis pirang tahun penaan. Iki ponakan tenanan lho. Tenanan, Den. Ya. Wis, Duk, wis. Asmara apa, Nduk? Nduk, nembang apa, Nduk? Nggih, pamundutane napa Mas Dalang? Apa? Asmara nala lho. Asmaranala niki enten Ya, mundutan nggih. ya. Kula dereng ngapal. Dereng ngapal. Sing apal apa? Napa malih? Dina. Dena Dena. Asmaranala Dena. Denok nggih dereng belajar. Eh, Denok nggih dereng belajar. urung. Apa-apa kok rapal kowe iki kok ndelok wayang nggih gelungan ki ya ngopo? Sumanding, Sumanding. Wayange dadak gelungan. Sampe gunung, sampe gunung. Caping Gunung Supe. Eh, Caping Gunung Supe. Joko Marat. Urung sinau. Nggih, dereng Ana sinau. sing kawin minggato ae. Mata gembos kuru iku malah. Langgam mawon nggih. Langgam ah. Wis bebas. Marayan ora kapotan. Apa, Nduk? Nembang apa? Anggitanipun Ki Sukron Swanda. Sesideman. Sanes. Apa? Hospital Oh, lho. Nyitra Asmara, Tawi Ula Tampak. Ora krungu. Anu, suarane kupinge iki. Made seri angling darmo. Ngene. Ulangan kuwi ngene iki lho modele. Nyuwarane mesti apik. Aku iki dadi muridmu nganti ketularan ilmumu. Neno nano. Ana crita tingkae ula
Ibu Dalang, Mas. Pripun? Ibu Dalang bojone kae. Alhamdulillah wis padha-padha ngecep ning budayane nduk wis. Nino. Ingkang samya Pepetne niki. jumbo Iki oke sing saka isi ya. Atah. Kae saka geguritan. Sing Niki ngeder ki isi. niki bertabur seniman handal kula jenengan Tata sindene Mbak Kori niki malah penggendere Cak Dikin barang ki. Nino nano. Cak Dikin. wani gonja karawane sang maha Ya ini bawa nyampleng. Nino nano. Sik. Iki Yuda ra teko lah mondol ning kene iki. Oh nyambi nyaron to iki. Kan malah kayak nom-nomane kluthuk iki. Apa? Hah? Ini apa? Alah, tuwek rasa melu-melu urusan canom. Ananggih sang naga raja sasileng nyinaga Mumpung ana
pancen pripun Mas Tata? Gelare Pancen- budaya lah ngeten iki. pancen Waranggono sing dijak Mas Tata ki ya senajan to junior tapi secara kualitas kuantitas dalam berbudaya iki wis iso didu karo seniman-seniman senior. Wih, Nan. dong. Oh iki nan. Rono to. Dan iki aku oh anakku loro to San. Loh, bujumu kaya buta. Oh. Mobilnya Pak udah mulai Mas. Iki enten pamundutan saking Mas Andi nyuwun Mas Sinten? Mas Andi. Mas Andi. Nggih. Nggih. Nyuwun lagu Kusumaning Ati. Kusuman ati. Nggih. Jenengan niku dalang lagi sewengi lho, wis penggemare wis ning gone TikTok atau WA gitu. Lah kan teman-temannya yang Dan- di sekolah kan nenten. dalang Gen Z ngene iki. Lah iya no. Dadi ki wis dan saya mau request wis ora lewat layak, lewat WA, lewat ngene iki jan. Sik muda ki penak. Mas Gontong di WA wis ora kewaca. Ora kewaca, HP-ne digat-digat 10 ora ning WA-ne ki yo. Iki dene ingkang Nggih. nyarirani Mbak Mayang. Mbak Mayang tuh. Nggih. Mbak Mayang, di Mayang. Nomor Yang- kalih saking Ngetan. Ingkang pun di Mbak Mayang Mas. Nomor Nomor kalih pinten? saking Ngetan. Nomor pinten? Nomor kalih saking Nomor Ngetan. kali kang ngetan. Oh, Mayang. Di. Sama iki karo sindene dhewe ya ora apal. Sing di? Mayang ini to? Mbak Mayang. Lah niki lho mayange. Monggo spote Mas. Yang, ya, kono ya. Sing diomongne sindene Ardi mang ndi? Nika pojok dhewe niki. Kuwi sindenku, sindene Ardi. Ndi? Benjing dijak Mas Ardi teng Malang. Oh, Jenengan ki Oh, sampean perai terus ngono tak. mandak Ya, ya. disilih sewengi kaya Ya, ora cepat. trimo. lagune napa? Ini nduk Sung Mayang dalu. udah maju nduk. Lho mayang. Niki to mayang Mas Tata nggih. Nggih. Oh, alah. Wis to, sampean ki arepe kene iki ngerok Ya. ngendi wae tetep temene ya sinden apik-apik ngene iki. Kelas piro, Nduk? Yang Injih, wilujeng dalu Kang Mas. dalu ya. Aku lagi tepung jenengan ki diaturi Nggih, Mas Tata iki pripun? kok jenenge mayang. Cek sekolah. Kula? Ya. Kula mriki wau nitih sepeda motor. Sik sekolah. Kula? Nggih. Lah nggih nitih sepeda motor diterni ibuke. Ya kok apa neh ki ya. Jenengan iki lho sik sekolah kelas pinten. Oh, kau pon maem. Jenengan pon maem napa dereng? Anu, iku tak sodok tenan aku sesuk ya. Oh ditekoni kelas piro kaya. Kelas piro? Kelas piro yang? Sik sekolah apa lah? Kelas 6. Kelas 6. Oh alah, kelas 6. Nggih. Kelas 6 ki Mas Tes SD apa? Nggih. Kelas 6 ki maksudnya ki SMA ki 6 tahun ra munggah-munggah lho. Enggak apa-apa, yang penting prestasi. Ngono. Yo, tembangnya ki mau. Nama Bos? Nembangin Kusumaning apa? Ati. Gimana nanti? Kusumaning Iya, Ati. iya. Kalau sarangan campur sari, niki kerawitan jenengan asmane napa, Mungkin Bos? no pojok. Kendo kenceng. Kendo Kendo kenceng. kenceng. Oh, kenduk kenceng. Eh, Campur sari yo kenduk kenceng. Kendo kenceng. Kendo kenceng. Dadi nek pas akeh dikendoni, Ya. pas sithik dikencengi ngono lho karepe. Kuwi nek wong Jawa ngarani diculne ndase digondeli buntute. Rada maju Dok. Wah, enak itu. Magadi. Ya apa? Udah magadir barang. pakai ral apa langsung aja? Mano. Oh, Matur nuwun Mbak Mayang. Mas Tata. Nggih. Upami jenengan lenggah Nggih. ngasto dalang napa nggih bincang tatananipun kados ngeten. Nggih. Ngaten nggih. Nggih, Mas. Tetap bertahan dengan klasik tapi tidak meninggalkan modern. Nggih. Ini iso niku rada kreatif, dadi sing sinden songo ngeten iki, sing lima ning isor, sing papat ning dhuwur terop. Jadi Wis jenenge ora kreatif kuwi ora manut aturan kok iso mangsane. Menapa tasik wonten medal? Niki sampun
Nun, Sampun. niki sampun. Oh, pancen kabeh ki ya nggawa anu nut Nggih. pakeming lakon gitu. Damel pungkasan jenengan badhe nyanyi riyen napa pripun? Napa? Damel pungkasan jenengan badhe nyanyi riyen napa pripun? Nyanyi. Ngejak karaoke. Loh, nek kula derek penjan damel tombo tresno kula kalian Mas Agus, kalian Mbak Wiwit, Keng Rama panjenengan, Keng Ibu panjenengan, muga-muga lagu kula terbaru niki akan menjadi sebuah pegangan hidup, tetep gondeli tresno marang putrane, tresno marang ibu lan ramane. Nggih.